Sama Mas Yudho dan Mas Andi TB. Iya, Mas Yudho apa? Iben munggah ana apa panggungan? Iki gawe apa iki bot iki? Apa? Serampat. Oke. Ayo, Tro. Yo Mas Yudho, Mas Andi TB munggah ana apa panggungan? Serampatno, Tro. Yuk. Sowan neng gone Kediri mapan neng gone simpang lima gumul. Alhamdulillah luar biasa di warga masyarakat tumplek-plek aku anggar pentas neng gumul sing tak senengi sitok apa? Buancine wakeh rambut sing boh inget ya panggung inget ya punya selerane. Alhamdulillah sowan neng gumul dalam rangka memperingati kemenangan Jepang atas Jerman dalam rangka memperingati hari ulang tahun PGRI dan hari ulang tahun guru. Luar biasa, namamu akan selalu hidup dalam sanubariku. Tepuk tangan untuk para guru. Oke, tepuk tangan untuk guru. Selamat ya, guru. Luar biasa. Aku cara jadi kepala dinas pendidikan, kepala sekolah, dosen. Aku milih guru. Oh iso. Ya hak dosen, jabatane dhuwur dosen, dhuwur guru. Rektorku paling dhuwur, Mas. Alah jek dhuwur guru. Kok iso? Enek ning wayang Bathara Guru, enek Bathara dosen kok.
Lumayan murah pangkat kok. Jadi salam hormat kepada Bapak Ibu guru, Bapak kepala sekolah SD, SMP, SMA, Madrasah Aliyah Tsanawiyah se-Kabupaten Kediri. Betul. Salam hormat untuk Mas Bupati Kediri, Wakil Bupati Kediri, lan boten kesupen Bapak Kepala Dinas Pendidikan Pemuda Olahraga Bapak Muhammad Muksin Alatas. Muksin Alatas itu menteri luar negeri. Muhammad Muksin kono tok ya Alatas. Ora nganggo Alatas. Ora, Pak Muksin. Lah nuwun sewu le, elek-elek ngeten iki Mas ya kula dadelan. Kula nggih rumiyin nggih sekolah wonten ing IKIP Institut Keguruan Ilmu Pendidikan. Lho lho, biyen tau kuliah ning IKIP. Lho, titel SPD, Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sarjana penuh dosa. Sarjana penuh dosa. SPD sarjana pendidikan. Alhamdulillah ora dadi guru malah dadi dadelan. Aku mbek sekolah ning ndi? Lho, IKIP. Wes atur sombong. Piye? Nate kuliah wonten Boston. Amerika, awah, wah, wah, Boston ke luar negeri, betul, Amerika, kecewa Mas, kok bisa kecewa? Ternyata tingkat pendidikan luar negeri dan Indonesia itu lebih hebat Indonesia. Kok bisa? Ini awalnya dewe sinau fisika, isi pelajaran fisika, O2, H2O, biologi, cek biologi, biologi, agama, iya isi agama, IPS, isi IPS. Teng luar negeri, niku pelajaran matematika, IPS, biologi, kimia, niku sinau le buku le bahasa Inggris tok. Boten enten pelajaran fisika, biologi, kalau le bahasa Inggris tok Mas, kalah maju karo Indonesia. Sing pekok ya kowe iki lho goblokmu lho. Tanah ning jenenge ning basa iki basa sing diku basa Inggris kok iso. Ya ternyata le maju mriki kula wangsul teng mriki. Kulo lanjutke kuliah. Nggih, pindah dene UGM Universitas Gadjah Mada. Pinter 2 taun. Alhamdulillah. Lulus 2 taun. Nggih, terakhir kulo teng UGD 3 dina niku. Yo ngimpus kowe kuwi kok iso. Nek Universitas Gangguan Dana kulo wis dadi ngomong nek ra gablek ragat ngono. Tapi hebat Mas Didi di dalam HUT PGRI dan HUT guru ini saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu guru yang telah mencerdaskan masyarakat, yang telah mencerdaskan bangsa Indonesia menjadi semakin maju dan berkembang pesat semakin hebat. Luar biasa, tepuk tangan untuk Bapak Ibu guru. Mulane wong niku nuwun sewu Mas. Tolabul ilmi wong golek ilmu menika minal mahdi ilalahdi. Diwiwiti saka lahir ceplok nganti tekan liang lahat, menika kewajiban sebagai seorang manusia menika menuntut ilmu. Aja lumuh ngang sukawruh, aja sungkan golek pengalaman. Ilmu digembol orang berdosol, diguak orang kemprosak, itu adalah ilmu. Sumber daya manusia untuk saat sekarang dibutuhkan sekali. Wong iki wajibe menuntut ilmu. Ilmu kuwi salah ya apa kok mbak tuntut? Karuan nek kena kasus maling, rampok dituntut iso. Lah ilmu iku lho salah ya apa kok mbak tuntut? Sik ya Allah Gusti, sing dikarepne menuntut ilmu iki golek ilmu, golek kepinteran kanggo sangune urip, nang sukaroh. Menuntut ilmu kuwi makane kuwi. Dadi sing penting wong urip ning alam donya kuwi pinter. Dengan kecerdasan, dengan skill, dengan SDM, pinter, akhirnya iso bekerja, iso golek pangupa jiwa. Indonesia iki wong sukses. Iki 2022. Nek biyen kuwi berlaku 2022 iku wong ning alam donya iku sing penting ora pinter. Lah sing penting sugih. Sampeyan pinter sundul langit S1, S2, profesor, dokter, nek melarat arep ora diajeni wong. Kuwi kenyataan, Mas. Berarti wong urip iki sing penting ku pinter. Iya, sampeyan iki sing penting nggih, pinter ku nomor loro. Sampeyan ngomong, kutiplah ilmu sampai negeri Cina. Nek sampeyan ora duwe dhuwit ning Cina arep numpak opo? Ah iya, iya. Logika iki, Pak. Maksudnya bocah iki saka PAUD, TK, SD, SMP, SMA ngetek perguruan tinggi iki sing digoleki pendidikan ilmu supaya pinter. Lah nek wis pinter nggo golek penggawean, akhirnya iso menghasilkan duit dan disugih. Prosese ngono, ngenteni pirang tahun? 50 tahun. Serak modiar lho. Wong iki ceplok penting sugih. Wis kuwi masalah gak masalah ceplok terus sugih njur piye? Lho, pripun to, Kak? Kok di sekolah niki lho?
Kulo niku wah-wah, awakmu piye sak keluargaku niku 7 turunan. Hebat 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 kuwi keturunan ya kowe sugihmu. 7 turunan. Lah kowe turunan kepira? 8. Dadi kulo ora gablek apa. Mulih piye kuwi? Berarti pokoke wong kuwi sugih. Goblok ra masalah. Ora masalah. Penting sugih. Upama saiki kowe sugih dadi juragan, terus anak buahmu ki pinter-pinter. Lah terus kowe diakusi. Ora bosok kowe. Ya carane no, carane piye? Sadurunge kono daftar karyawan, anak karo bojone gawe jaminan. Nek arep macem-macem ora wani. Mulek kono anak buahmu gawe kesalahan, arep bojone awake dhewe gampang, anak karo bojone lebokne bang gadine entuk dhuwit. Bosok jam gadine anak bojone gawe jaminan. Lha kok macem-macem, Pak? Lah wong sugih nuwun sewu, wong sugih iki sering keluar kota nang kutha-kutha gedhe lan jalah kowe mlebu restoran pengen maem, pengen jajan, pengen ngombe. Kamoko kowe gak iso maca, kowe gak iso nulis. Kuwi arep pesen panganan. Ya digambar. Wong sugih ora kurang akal to. Digambar, digambar umpama pengen mangan ayam panggang. Gambar pitik panggangan karo kompor. Pelayan wis ngerti nek awake dhewe pesen ayam panggang. Wah, ya masuk akal. Wis sugih. Upamane pesen ayam goreng. Lah, kalah gambar ayam karo wajan diwarnani coklat. Pelayan wis ngerti nek kuwi ayam goreng. Bar mangan kok ngelak keseretan pengen ngombe jus jeruk. Gambar blender karo jeruk. Pelayan wis ngerti nek kuwi jus jeruk. Awake kok kurang sehat, rumbu-rumbu rada gak fit, kok pengen ngombe susu. Susu. Iya, ya jeli. Nek pesen wedang susu rasa digambar, Pak. Lah piye? Terus awake dhewe njupuk gelas karo nyelot pelayane, "Mbak, Mbak, aku pesen wedang iki." Pelayan wis ngerti awake dhewe kurang ajar lho, Pak. Dikaplok tenan kowe kaya. Cengengesan. Terus lho, Pak. Dhewe gak anak cilik. Duwe. SD? Duwe. Jenengan nek sangu sekolahane jenengan pinten saiki? Sangune 5000. 5000. 5000. Bocah cilik kakehan duwe, kakehan sangu mundak bodho. Alah omongane cetil. Arek bocah bodho terus ngono kok jenenge dalang kondang pegawai negeri guru nyangone anak 5000 isin Pak aku kan sangu Pak. Ya wis umum to nek cah cilik sina apa kisah 5000 wis umum sampe anake sangune kelas 3 SD kelas 5000. Padha karo iki wis umum paling pol 10 iki nek mulai jam 3. Lah kuwi kok mulai sore. Sore cah tipis ketemu. Beda iki Kang. Kelincipen kemajon omonganmu. Sugih Mas nyapa? Anakmu SD kelas 5. Nek sangune sekolah 2 juta. Kudu entek rantek aku cangkeme. Sugih Kang. Omah santrak eleh sombong. Rong yuto. Kudu entek iki. Kudu entek rantek aku cangkeme. Omah ngontrak eleh sombongmu. Mas yo ngontrak Mas. Ning nyuwun sewu. Napa? Raup kuwi nggih banyu aku. Kados sing sprit kemu nggih Fanta. Aku cawik Pak gawe ale-ale. Alah kan dino iki ya tak kabeh dapur semut tau. Saya anggur liwat kok sing celowok iki. Ora dadi. Paling cepet. Nek bojoku seneng Pak jadi. Pas rasane kok legi. Tuwabuk lan duwe muring iki kok iso. Iki omong iki tembungmu sak klimah tindak sapecak. Ya ta. Ya, mlebu metune napas ki sing sarwati ati awit awakmu ki seniman-seniman kuwi duwe tanggung jawab moral, seniman kuwi duwe tanggung jawab kepada warga masyarakat yang harus dipertanggungjawabkan. Tontonan ora mung hiburan semata, ning ya ana tuntunan lan kebak tatanan. Wong cawi gawe ale-ale bener. Sing mirsani guru-guru. Guru-guru. Pelajaran terpelajar. Guru lah biasanya niku digawe anu Mas pembelajaran. Kok pembelajaran? Nek ketoke apik mesti ditularoni murid-muride. Sebenere kali dalale ya le ya. Cengengesan romansaku kok. Apa? Nuwun pangapunten lah Mas Didi. Ah, iya toh. Memberikan pendidikan, memberikan pelajaran kepada anak sejak dini itu jangan hanya uswatun hasanah. Jangan apa, jangan hanya mawi doh kasanah lewat tutur atau perkataan, tapi gunakanlah uswatun kasanah, gunakanlah contoh yang baik. Awit ngene Mas Dewi, wong enom kuwi kudu hormat karo wong sing luwih tuwa. Ana tembange,
entik-entik temunggul patenono aja di aja di wong tuwa malati rungokno kupingmu. Wong tuwa iki wis tau dadi enom, tapi nek wong enom urung tau dadi tuwa. Wong tuwa iki pengalamane wis akeh ibarate mangane uyah wis akeh daripada wong enom. Ning urung karuan mas nek sing enom kuwi luwih elek timbangane sing tuwa luwih apik timbangane sing enom. Pengalamane luwih akeh sing tuwa. Lah maksud pengalamane durung karuan sing tuwa luwih apik. Kok iso ya? Sampeyan sing ngene. Piye? Sing ngene. Berarti enom apa tuwa? Tuwa. Punta Dewa enom. Api ndi sengkuni karo Punta Dewa? Api kuntunya. Durung karuan nek sing enom kuwi luwih elek. Nah, sampeyan ngerti Baladewa karo Kresna. Tuwa ndi? Tuwa Baladewa. Api ndi Baladewa karo Kresna? Pertama kali. Iya, iya, masuk akal. Api Kresna, Pak. Wong Baladewa nggon komplek kok. Alah. Kuwi lho Mas Jono. Mabok lha yo iki panjawan. Parah kok mesti rono. Eh, Mas. Nuwun sewu Mas Didi. Sing mbok nggo conto ki aja wayang. Ngono lho. Lah awakmu ki kehidupan sehari-hari ning lingkunganmu kene ae lho. Contone awakmu ning ruang transit mau, makan jeruk ora? Ya makan to, legi ora? Legi lho. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom kecut. Gedang mau legi ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rumakno kuping rasane mesti enak. Panganan apa ini tuwa? Luwih enak tinimbang sing enom. Aku tak takon ya. Ya, kowe wis tau mangan jangan bun. Jeruk ya Mas. Kae nek tuwa mesti legi. Tapi nek enom kecut. Gedang. Nek tuwa legi. Tapi nek enom sepet. Dadi panganan apa wae iki nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom kuwi rungokno kupingmu. Lah ya aku bantah ae kowe. Aku ora bantah mung takon. Takon apa? Kowe wis tau mangan jangan bung. Jeruk ya? Jeruk, jeruk, jeruk. Jangan bung, jeruk. Jangan bung ya sering senenganku. Jangan bung gawene saka apa, Mas? Nek bung ya saka pring. Sing digawe pring nang apa pring tuwa? Ora mesti sasa ya nom, sasa ya tuwa ya ora mesti kuwi ora pasti. Jangan bung gawene saka jenenge bung enak pring ya pring nom. Jangan bung gawene saka pring pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa? Nyoglok cangkemmu. Kuman wis enek dagelan mangan gedhek ngono. Pacare apa-apa ki sing tuwa sing nom ku mesti elek. Ya ora elek-elekan ora api-apian sing penting pengalaman. Nah, guru itu luar biasa. Betul, pahlawan pendidikan Indonesia. Ki Hajar Dewantara. Yang nama kecilnya Suwardi Suryoningrat, nama besarnya Ki Hajar Dewantara. Menggaris bawahi tiga hal Mas TV. Apa? Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Ini patokan untuk dunia pendidikan dan kepemimpinan. Ora ngerti kan? Ora paham, ora paham. Napa isine napa? Paut, paut e DO dhek. Paut e kok DO. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Kuwi nek biyen, kuwi bener lho Mas. Ing ngarsa sung tulodo ning ngarep menehi conto sing apik. Ing madya mangun karsa ning tengah menehi semangat tut wuri handayani ning mburi menehi surungan utawa dorongan. Kuwi kuwi semboyane pendidikan Indonesia. Indonesia kuwi biyen, Pak. Lho saiki yo kowe kuwi. Nganti tekan cumben yo pancet kuwi. Nek saiki berubah sesuai dengan kemajuan zaman. Kok iso? Saiki ora ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani ganti. Gantine? Lah saiki gantine ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tut wuri golek rai. Wah. Gak melok aku suwe-suwe kelincipen cangkemmu suwe-suwe. Kowe melok aliran napa to kowe iki kok iso? Ngene lho ta. Kabeh ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani wis huk rasane mbok opah Pak. Ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tut wuri golek rai. Kok iso? Kowe iso mbuka kudu iso gulung lho. Betul. Iso gelar kudu iso gulung. Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane kebo sapi ke sing digugu kluwe mek menungso entute omongane tabuk kene ora ing ngarsa numpuk bondo ing ngarsa numpuk bondo kuwi tegese wong sing pandone dadi pengarep
kuwi mesti numpuk bondo sakyaki. Kok iso? Ora sadado. Sampeyan iki dadi apa? Dalang. Dalang mimpin para yoga sindian manggone. Manggone ning ngarep. Pengarep to. Iya. Sampeyan mesti numpuk bondo blonjone akeh dhewe. Ya ora? Umpama ora apa bengi iki sampeyan blonjone padha karo sing meking. 100 rawe, lho apa? Sampeyan dok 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 nek ora wis ngendangi opo arep digendangi beduk. Nggih, nggih. Kok aku sampe mak dene dadi pengarep, mulane numpuk bondo blonjone akeh dhewe arep bagi nyalon murah. Yo. Aja malah mbok sing. Aku iki ora sampe. Bener apa? Ya bener ya nek masuk akal. Bener ya to. Nek ngarep numpuk bondo iya bener. Bener kan iki? Bener. Otongane gue SMP ngono. Salah apa?